Petruk, kantong bolong. Inggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh Penemban Durna. Setha lamun ta kowe ora noleh karo gitokmu. Bapakmu duwe niat bakal umbul donga nglumpukke para sentana praja, para kiai ulama lan para kawula. Setha lamun ta kuwi patrap sing tegese kegeden piyak kurang cagak. Tanpa beda kaya wong buta ngitung lintang luku sinawak balang kayu, tangeh kenane cepak lupute. Semar ki ngaya wara. Mula yen gugu karo aku ora perlu nindakake budaya sing kaya ngono kuwi. Kandhanono karo bapakmu Semar kae. Ora perlu nganakake bersih dusun, ora perlu nganakake merti desa, ora perlu nganakake rasulan, ora perlu nganakake syukuran desa. Sing nyatane ki ora diperintahake karo agama. Fatane wong Ngamarta gelem nglerene anggene nindakake adat budaya sing kaya ngono kuwi bakale ayem tentrem jenjem permanem, ora ana sambe kala sawiji apa. Nggih. Dados wong bersih desa mboten angsal. Ora oleh. Lek bersih desa ora oleh lurah kene malah saya seneng no carane ngene. Pusik. Pak likur taune ora diluk lho, Tru. Pusik ora. Nuwun sewu. Tiang Jawi niku nggih, ngapunten. Tiang Jawi niku nggone wong pinter. Tur napa kemawon menika kebak sasmita, kebak perlambang, ning intine sami. Sak bodho-bodhone Petruk kula nika nggih ngertos. Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya prakteng akhir. Nggih napa mboten? Ya bener. Lah budaya niku angen-angen ingkang ambabar dumateng kaendahan. Isine budaya niku kados pundi jenengan lak kirang mangertos. Ngopo kok wong Ngamarta para kawula ing Karang Padesan mesti ngawontenaken bersih desa tur dadak nganggo sajen. Lah, dosane yo ngene iki. Mergo sajen iki nyajeni demit, nggih makani para gendruwo. Sampeyan kleru. Sajen niku penyajian niku unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Nggih menungsa kaliyan Gusti ingkang nyipta jagat kanthi panyuwunan. Duh Gusti, menika peparing paduka wujudipun sandang kedo. Ing nyatanipun saged murakapi tumrap ing bebrayan agung. Mila kula ngaturaken panuwun. Mboten enten kok sajen nggih nyajeni demit niku mboten enten. Kowe riyen ngantos sakniki ora ana critane gendruwo mangan gedang ora ana critane. Ngene apa-apa dilogis dinalar. Apane iki wong neneka dudu wong Ngamarta, wis marambah KPKP, anggur ana wong neneka mendang rusak budayane wong Ngamarta. Ya wis kok. Sajen niku maknane ngoten niku. Yen niate ngoten niku napa kleru? Napa salah? Kenapa dadak nganggo buceng barang? Buceng niku ugi wonten karepe. Buceng niku nyebuta sing kenceng. Nyebut kaliyan sapa? Gusti ingkang gelar jagat. Ana buceng tumes. Apa kok? Buceng tumes iki mlebune kenceng metune lemes. Pegel gregeten oleh carane ngono kuwi takon ae. Lho, wong takone adile diwangsuli. Cekak cukupe ripalungguhan iki gandeng para Pandhawa ki murid-muride Durna. Mesti wae kabeh padha mbangun miturut karo Pendhita Sukalima. Kowe ibarate jejer beri jrambak kowe ngreget-ngregeti babut. Kowe baliya kandha karo bapakmu Semar. Ing atase kere, ing atase wong sekeng dipangan bae ora ono arep anake syukuran nglumpukke para sentana praja. Kowe mokal kelakone, mokal bakal kasembatan. Bapakmu ki nglindur, bapakmu ngimpi. Kempet do pangreknaning bawana ya si tukang walang ati Penemban Durna apa Kakang nuwun pangapunten sampeyan teng mriki niku tegese sampeyan ngidak bumi Jawa ngidak tanah Jawa sing kebak tata krama, kebak tata susila, kebak unggah-ungguh lan uda negara. Mila
sampean kudu iso empan-papan ling ngendika nuwun sewu aja syukur jeplak sampean. Perkara sampean ngelokke Petruk ngelokke Bagong mboten masalah ora apa-apa. Ning gandeng sampean wis nyandak jenenge bapak kula Semar. Niki perkarane salin, kula anake ragil sing ra trima. Sing do karepake kepiye? Setha lamun ta sampean disamangke mengarep ngorak-arik tatanan negara Ngamarta. Hah? Jimat Kalimasada niku nggih pangiket tumrap kabeh para kawula. Mboten disembah, mboten kok dianggep Tuhan niku mboten, ning niku dinggih paugeran. Paugerane wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta ki agamane ya pirang-pirang, yen diatur ngangge agama siji, niki mangke mesake liyane, tegese ora adil. Lah kok sampean ngelokke karo bapak kula wong sekeng kere, sing atase dapure kere, sing dipangan ra ana, ngundangi para sentana praja iki karepe piye? Ra ngoten jenengan karepe. Ngapunten, cangkeme diatur, Mas. Ala tanpa rupa Bapak Semar niku jane dudu menungsa. Lah apa? Kire. Dewa, ha? Dewa ngejawantah. Bapak Semar ki kakange Bathara Guru, paham ora? Ha? Paham ora? Ning bapak kula Semar niku mboten edan kaliyan jabatan, ora mendem karo kelungguhan. Yen gelem bapak kula dadi kayangan wonten Surabaya, Suralaya. Nggih, Suralaya. Mboten kok Bathara Guru sing dadi ratune dewa, ning bapak Semar. Sampeyan ngerti ta ceritane? Sang Hyang Tunggal karo Bathari Rakti anggene bebrayan ki ngurunake wujude ndok utawa antiga. Lah disidikara karo Sang Hyang Wenang, kuninge ndok kala wau dadi Bathara Guru, putihe ndok niku dadi Semar, banjur kulite ndok niku dadi Watagok nika. Lah ngoten. Bapak kula niku dewa nalika ning kayangan jenenge dudu Semar. Sing barep niku Tejamaya. Dadi Togok nika momong para sabrang-sabrang sing ora betah melek nika. Ewadene sing nomor 3 ya kuwi Manikmaya. Bathara Guru nika. Nah, sing mapan ana tengah niku bapak kula nenggih pukulun Bathara Iswahyudi. Ismaya. Iswanto. Ismaya. Oh iya Ismaya. Bapak kula niku ikhlas lahir batin mudhun ing Marcapada momong karo para Pandhawa. Mboten golek apa-apa. Pandhawa mbiyen rekoso, bapak kula rekoso, Pandhawa mulya, bapak kula tetep dadi wong kere. Ning ora masalah, mergo bapak kula ukurane Semar, tentreme ati niku mboten wonten ing derajat pangkat bondo donya sawamba tegal jembar. Ning tentreme ati lamun ta bisa tumindak utama, uripe bisa piguna tumrape wong liya, niku wong sing apik. Lah sampeyan kene gunane apa? Cekak cukupe kowe iki ra baku, iki ra penting. Petruk karo Bagong ora ana gunane mapan ana kene. Mula kowe enggal lunga, kowe enggal minggat to, kowe ora penting, kowe ora baku. Edan nangklak meneh. Sampeyan kok iso muni Bagong Petruk teko kene ora penting, ora baku, niku kudu dicek dhisik. Niku lek panemune sampeyan. Hah? Mongko menungso iki tipake padha lonjong, atine sok-sok ora bolong. Kudu dicek rumiyin kasunyatane pripun. Durna karo Petruk niku penting pundi, Durna kali Bagong niku penting pundi. Ditakokke kali sedaya ing sami lenggah. Nah, ngoten. Nuwun sewu para lenggah. Petruk kali Durna kira-kira penting Petruk napa penting Durna? Durna napa Petruk? Rungokno kupingmu no Durna. Mergo niki wakile wong cilik. Niki suara hatine wong cilik. Mula ya ditresnani karo wong cilik, ora kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Ing atase pendhita mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata oleh solabawane. Ning nyatane tembungmu kasar suga, nglarane atine karo sapa-sapa ora manggagas. Jenenge wae Durna. Pendhita lole-lole bojone jaran. Dur kuwi gorokno ki ngapusi. Hah? Tegese iki wong sing tukang ngapusi. Ora padhang atimu lek ora ngapusi karo wong. Hah?
Kowe nantang perkara karo aku. Kae Janaka ki pinter manah sing ngajari karo Durna iki. Werkudara iso ketemu karo dewane ya Ki Sanghyang Dewa Ruci. Antuk ya kuwi wujude wejangan kasampurna. Biyen ya murid Durna. Kula mboten gumun. Jane Durnane iki ora apik, Durnane ora ampuh. Yen pancen tuwajo ki paling murid-muride iki. Sampeyan dadi guru-guru biasa janjane. Honorer sampeyan niku janjane. Ngono ngendel-ngendelke guru yang mecece ireng ngoten niku dipaido murid sampean malah. Ngendel-ngendelke. Sampeyan kuwi arep kowe padang wani petang wani. Sik, Ripalungguhan iki gandeng kowe nyebut Durna. Tegese Durna nggene ilmu. Yen babakan panca bakal ora patut pendhita peperangan. Aku tak takon karo Petruk karo Bagong, sapa sing kira-kira bisa mangsuli? Mang takon. Yen kowe bisa mangsuli apa kang dadi pitakonku, aku bakal lunga saka kraton Ngamarta. Pitakenipun menapa? Sepisan padang ngungkuli srengenge kuwi apa? Angka 2 dhuwur ngungkuli langit kuwi apa? Angka 3 abot ngungkuli bumi ki apa? 4 kekel ngungkuli suket ki apa? Rikat ngungkuli kilat ki apa? Panas ngungkuli geni neraka ki apa? Lembut ngungkuli banyu ki apa? Jembar ngungkuli segara ki apa? Jawab. Ngerti kok? Blas. Kowe lho bagiane ya kowe ngono. Kowe sejak karo nalika sowan ana ing sakeluarga karo Ndura Abimanyu biasane lek diwecang ngene iki. Nggih, kula tak wangsulan ning alon-alon riyen lho nggih. Yen iso mangsuli, aku lunga saka kene. Oke, nggih. Sepisan padang ngungkuli srengenge. Apa kuwi? Padang ngungkuli srengenge niku padange ati. Mergo linambaran santosaning iman ati kang pasrah pikir ingkang semeleh niku padang sing ngungkuli padange srengenge. Leres napa mboten? Betul. Itu bener sari pitakon njenengan kok kalih. Dhuwur ngungkuli langit kuwi apa? Katresnane bapak karo anak. Abot ngungkuli bumi kuwi apa? Katresnane ibu kaliyan anak. Ketel napa? Ireng kono ketele. Kok gong. Lek ketel banget tak jambake kok kene ora. Bakong cangkeme menak laban kok kene ora. Ketel ngungkuli suket kuwi apa? Kekarepane menungso. Rikat ngungkuli kilat ki apa? Ciptane menungso. Panas ngungkuli geni neraka ki apa? Nafsune menungso. Lembut ngungkuli banyu ki apa? Bebudene menungso. Jembar ngungkuli segara ki apa? Gedene pangapura sing ditindakake dene menungso. Bener napa salah? Yen bener mang benerke, yen salah mang salahke.